Ger slametan iku dudu mung adat, nanging laku rasa sing diturunake para leluhur minangka titian antarane jagat cilik lan jagat gedhe. Wong kang ra ngerti mung weruh sega lan lawuh, ning wong kang wis tangi batine bakal weruh tandha lan sandi sing kaiket ing jero uba rampe. Buceng kang mucuk dhuwur iku pralambang gunung suci, panggonan manunggale cipta lan rasa. Gunung iku sumbu jagat, poros kang nyambung bumi lan langit. Pucuke mung siji, tandha manunggaling kawula lan Gusti la ilaha illallah. Wong sing nyawang buceng kudu eling, iku mung munggah alon-alon, ngresiki ati saka reget nepsu nganti tekan pucuk kasunyatan. Golong kang bunder iku pralambang cakra urip manungsa. Ora ana wiwitan, ora ana pungkasan. Wong sepuh ngarani iki minangka lingkaran sangkan paran. Manungsa metu saka pepadang mlebu pepeteng banjur bali maneh marang pepadang. Minallahi wa ilallah, saka Gusti bali marang Gusti. Lolo ngajari supaya rasa paseduluran ora pecah, ora kesebar lan kegodho dening donya kang mung sawang sinawang. Kung pitik kang dilipet kaya wong sujud iku pralambang manungsa kang wis sumarah. Awak dilipet, nepsu dicegah, ego ditundukke. Iki laku tawadhu'a ngasorake diri supaya batin dadi wening. Wong biyen kandha, wong sing ora bisa sujud ing rasa bakal abot mlaku ing urip. Slametan iku ngundang harmoni. Ana geter alus kang ora katon ning dirasa dening batin kang waskita. Doa lan zikir dadi napas jagat. Bismillah ya Latif ya Salam. Nalika wong padha lungguh bunder, kuwi lambang jagat kang seimbang. Ora ana sing luwih dhuwur, kabeh padha dadi kawula ing ngarsane Gusti. Uba rampe liyane, sayur, endhog, lombok iku pralambang rasa urip. Legi, pahit, pedes kabeh kudu dilakoni tanpa sambat. Bab sejatine urip iku laku ngolah rasa, dudu mung ngoyak seneng. Pini sepuh kejawen ngendika, slamet iku dudu amarga slametane, nanging amarga manungsa wis slamet batine. Yen ati wis wening, jagat katon ayem. Yen ati keruh, gunung emas uga katon isih kurang. Mula ngger, yen nyawang buceng lan ingkung aja mung nyawang nganggo mripat, nanging rasakno nganggo batin. Amarga sejatine pametetan iku jembatan antara lahir lan batin, antara wektu lan langgeng. Wong sing mangerteni bakal mlebu ing rasa sepi ing pamrih, rame ing gawe, lan tansah eling marang kalimat hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Elinga, urip mung mampir, kaya tamu sing teka slametan. Ana wiwitan, ana pamitan, sing tetep mung Gusti. Mula nglakonana urip kanthi eling lan waspada supaya tekan pungkasan bisa bali kanthi tentrem. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pungkasan pitutur, mugi kita sedaya tansah rahayu, wilujeng lan mugi pinaringan padhang ing dalan kang sejati.